Alhamdulillah, penggawean mari kabeh. Kari ngewangi Mbak Mila terus. Aduh, aku kok gak enak ngene yo. Aduh, awak kayak gak enak. Mangan sego rasane pahit. Ditutup nopo gak urip iki? Duh, Mbak Wagina iki mimpi gombal ngalang-ngalang di dalan kuai. Ma, salama. Kate nandi kon niku mlaku nyeludur ae. Koyo lek nyeluk aku sih. He wong enek kene iki, Ma, salama. Walah sampean ta, Mbak. Aku gak arep sampean, Mbak. Kate nandi kon niku si isu. Aku liatin Mbak Mila, persiapan menembak Mbak Mila terapi. Emang gak diomongi ta? Aku ya diomongi, Ma. Tapi apa mana keadaanku kayak gini? Bisa main apa, Mbak? Walah, Mbak. Aku itu divonis kanker stadium 6. Aku wis pasrah iki ya apa uripku. Wis pasrah nang Gusti Allah. Katanya apa manis keadaannya kayak gini? Walah, Mbak. Berarti sampean kari ngenteni dino. Tolong ya, Mbak. Nek mati aja kesuk. Polakno kesuk pernikahan ya Mbak Mila. Nek sampean kesuk mati. Sampean mati kaku ndak ono sing ngopeni. Walah, Ma, kebaca temen kon niku. Aku sih urip ngene mbok dungakno ndang mati. Kenemenen nek kon niku, Ma. Kane dungakno, Mbak. Polakno penyakit sampean iku wis kanker stadium 6. Nanti meneh parane ndak dipendem. Saiki sampean tobato. Gak bisa ngundi alam kono yo. Walah, Ma, pandungamu kok kayak ngono. Apa gak seneng tanang aku? Ya bukan yang ngono, Mbak. Oh iya, itu calon bojone Mila wong soge ya. Aku katanya nyele duit tak kayak kamu. Walah, Mbak. Sampean kok katanya nyele duit nang calonnya Mbak Mila iku. Saiki harta-harta iku wis disita nang ibu e. Mangkane iku saiki kere. Walah, Ma, Mila gak ada duit, terus apa sing iso nulung aku? Jadi nang awakmu ono ah? Walah, Mbak, sampe nanti nyari duit nang aku. Jemput iki lho dolen, timbang nang payu. Deku yang maik kita, Mbak, dijemput gara risi. Gak apa-apa, udah dijemput. Apa perlu saya ini ya? Walah, Ma, sambat duit nang awakmu ya, tak dikei jemput. Lek jemput ke tidak diragukan lagi. Wis budal lo, selawan. Ya wis, Mbak, aku tak budal. Mau jemputku berlapis emas. Pateng ngerasa no utang aku mau aku kayak makan balino aja bingung ini kaya maraton nih Mbak Mila. Bu! Bu! Loh, kaya anak makhluk halus nyela aku. Bu! Apa sih wong segini celok-celok aku? Anak apa? Sampean kan ibu Salman ya, Bu? Walah, kon sing dame Mila sing Mila rondo katelen kuah. Kon apa nyela aku? Anu, Bu, mene Mas Salman rabi, men gak merono ta? Ora sudik ngidak omahe rondo katelen niku. Lah iya, Bu, wong gak tau petuk kok murmur kate rabi. Paling yo kate ngincer hartane anake sampean. Oh ya jelas lah wong aku turane darah biru. Paling yo didukono lah anakku sik Joko, mosok rabi karo rondo. Rondo ra jelas. Yo pasti wong iku wis kena hewes-hewes Mbak Mila. Saiki ne wis, aku dadi mata-mata aku. Mulai di kono nopo apa ngomong aku. Aku butuh duit jajan piro? Tak kayak duit satu sih. Kalau kamu mau miskin, ya kalau tidak kakek semaput. Siap, Bu, tenang saja. Selama ada salama pasti beres. Terus, aku kan waktu ngomong karo fakir miskin kayak awakmu ini. Gak popo, aku dulu ngomong miskin, ngaku anjani ngomong miskin, penting oleh duit. Janda yang mana? Janda yang mana? Janda yang ini. Aku saiki sebarang dewe, kamarku tak resi ani. Men kan nek kino rewangi ke malam pertamaku. Spray ini njaluk diganti koyo. Ben ono kanca turu maneh. Walah. Kelingan jaman ambek bojoku biyen malian lek ngene iki. Marine aku gak dewe maneh, turu nok sing ngeloni. Ora kademen. Karek menitok lho iki. Ya ampun, kayak ngimpi aku. Tenan iki.
panasnya saiki. Panasnya metak ngene iki, panas saiki. Untung aku mau nggae sunscreen. Mbak Mil, Mbak Mil. Loh, Mbak Salama. Se, Mbak. Loh, Mbak Salama, sampean kok uwawan men sih, Mbak? Ora ket isu, Mbak Siska lu meneh kene jam 5 mang rewang-rewang aku, tapi enggak apa-apa wis mari kabeh. Hasilnya aku budal mulai mau isu, Mbak Mil. Sange aku dindekno nang wong-wong bicara rasan. Ya aku ya seneng ah rasan-rasan kok. Oh, ya percaya, Salama. Ratu gosip nek kampung ini, berita terbaru-baru, yo sampean yo pasti ero, Mbak. Wong paling gosipku ngene iki wis omong-omong nang wong-wong ngono iku. Yo se. Yo ora, Mbak Mil, wong sampean pestiku dhewe. Yo ora tarasane. Yali-yali sik nu. Iya. Bestie, wuha. Wala Mbak Mil, lah terus aku iki nyapo? Oh iya, iwak-iwak sing digawe sote wis digoreng ah. Wala Mbak, US market mang, Mbak Siska mrene mang jam 5, sampe rene jam 11. Tapi sampean delok-delok sampean kontrol nek pawon apa sing entek yo, apa gas entek utawa apa. Dadi meni kan sampean dadi terima tamu Mbak Siska. Mau sampean ayu-ayu kate golek gas kan gak lucu. Anu aku saiki aku tak resik-resik kamarku dhisik, Mbak. Biasa ge malam. Malam iku lho, kok sampean gak tahu malam pertama. Siap-siap, Mbak. Aku ya tahu kok. Siap-siap menerin sampean di sonduk. Ya wis, Mbak, aku tanam buri yo. Iso ae disonduk. Walah, yo gas entek iki. Awes engko ae aku tuku. Tak resik-resike, jarang mari resik, musik rusung ngene iki. Walah, Mas. Aku meneh kate rabi. Sampeyan nandi sih, Mas Robi? Aku lo ngenteni sampean, Mas. Sepurane aku yo, Mas. Aku meneh wis dirabi mbek wong. Sajane aku sih abot nang sampean. Assalamualaikum, Mil. Mila. Mas Salman. Mas Salman, lapo Mas sampean mrene, Mas? Seharusnya sampean iki nek omahe wong meneh hari pernikahane awake dhewe. Mulane apa sampean embong ya apa? Aku rene kate ndelok awakmu persiapane apa? Wis cukup apa durung gawe meneh? Walah Mas, lek persiapan digawe meneh ae insyaallah aku wis cukup. Aku yo duwe tabungan didik-didik kok, Mas. Ayo mlebu Mas aja nek kene. Walah Mas sama mrene. Iki kene gawe informasi nang ibuke. Oleh duit nih. Mbak Mil, jalur duit gak sentek. Oh, iya Mbak, sih. Sih, Mas, tak tinggal nganu Mbak Salama gak sentek. Oh, iya Mil. Mila, ada lanang sopo iki? Mbak Salama. Mbak Mil, apa? Mas Salman lapo mrene? Walah, Mas Salman rene ku mang. Nah kok no persiapan digerapi meneh. Oh iya, jadi gak sintek. Iya. Ya iki gawe tugas. Iki maksudmu apa, Mil? Mas, iku foto lawasku, Mas. Kamu mau macam-macam ya, Mil. Ada yang meneh rapi loh. Mas, kabeh wong ndek masa lalu, Mas. Begitupun aku, Mas. Aku yang duwe Mas masa lalu, Mas. Oh, sebegitu nih awak membela nih ada lanang iki yo. Siapa ada lanang iki? Jujur loh. Sampeyan kepikir aku jujur, Mas. Iku mantanku. Mantan sebelum aku kenal awakmu, Mas. Kamu kok sesone nyimpen foto ada lanang iki? Kamu seneng ada lanang iki yo. Kamu pilih aku apa pilih dhe'e? Yo kan? Aku menang, ndak iso ngomong. Berarti awakmu milih ada lanang iki yo. Sepurane aku mundur. Mas, aku sayang sampean, Mas. Aku wis gak ngerti rasa apa-apa nama Mas Robi. Aku milih sampean. Aku mek pengen ero. Aku mau lapo nyimpen foto mantanmu itu. Aku biyen iku memang sayang Mas nang Mas Robi. Tapi semua Nes, nek Mas Robi ku wis ono nek sampean Mas Salman. Aku jujur sayang nang sampean. Kamu ndak ngapus ya kan apa sing mbok omongno iku? Tolonglah, Mas. Adewe meneh iki rabi, Mas. Sampeyan ojoki masalah terus, Mas. Sepurane yo Mil, aku menyinggung masa lalumu. Iya Mas, gak apa-apa.
ngantin ini pakai ketiduran segala lagi. Mbak. Iya, Mbak. Udah selesai. Udah selesai ya. Maaf ya saya ketiduran. Soalnya tadi malam saya nggak bisa tidur. Karena make up-nya Mbaknya sudah selesai, sekarang aku boleh meninggalkan tempat ini soalnya aku mau lanjut ke tempat yang satunya lagi. Boleh kan? Baik, Kak. Saya ambilkan dulu ya uang make up-nya. Oke, baik-baik, Kak. Ya ampun, iki duit siji-siji ini tak kembar make up. Mas Salman ngganggu aku duit yo. Nggak apa-apa, wis. Permisi, Kak. Ini pembayaran make up-nya. Oh iya, terima kasih, Kak. Ya. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan jangan lupa itu dikembalikan nanti ya. Iya, Kak. Ramai dulu ya, Kak. Iya. Bye. Bye. Aduh, ayo mas angkatan mas, ini hari spesial ya Dewi loh mas. Aduh, kok nggak diangkat sih? Nandi sih mas Salman ini? Nggak riwong panik aja loh. Tak chat juga dibales. Mbak Mila! Ih kok ngomong teko. Iya mbak, sih! Lho, besti-bestiku. Ya apa? Aku saya borong. Holon kuku-kuku. Ya Allah, Mbak Mil, sama nak wayu ngono sih, pawangling aku. Ya apa sih kate gak manglingi maka no Mas Salman tergila-tergila nang aku. Yel-yele dhisik no. Besti, besti, hu ha. Hai mlebu. Wes kelongsone nanti beber kono lho. Saya kok sedino tadi ratu. Mbak, sampean joko kloso yo. Aku tak noto-noto iki, penggulune selak teko. Iya, Mbak. Aku nek ngarepi wong iki sampai aku ketok sedih. Aja sampai aku ketok bingung. Dadi wong iki gak ngrasakno apa sing tak rasakno. Mas Salman iki nandi yo yo. Walah mas, mau angkatan mas sama Riki Nandi. Acaranya di Lungkas lo dimulai mas. Ya Allah. Nandi sih mas Salman iki. Mbak iki, kosongnya dibeber yuk. Ayo. Ayo. Kualik, kualik. Tari ini mbak, tari ini mbak. Waduh, kualik mbak. Nah, wes. Mbak, ayo noto soto nek mburi. Adewe dilungkas makan dadi terima tamu. Mosok ayo-ayo ati noto soto rek-rek. Ya wis ayo. Mbak, kira-kira ade dadi terima tamu iki tatak apa ora yo? Tatak-tatak, napa gak tatak? Tapi meneng wae yo, Mbak. Napa, Mbak? Polakno aku iki dadi mata-mata ibu Mas Salman. Lho, dadi mata-mata Mbak Mila. Mosok, Mbak? Sampe nek jahat ngono sih nang Mbak Mila, padahal Mbak Mila apik nang sampean. Sampean nang Mbak Mila jahat. Ya aja omong-omong nang Mbak Mila ya Mbak. Ya aku dikasih duit nang ibu Mas Salman. Jadi aku ya gelem. Wah, gak nyongkok aku nang kon mama. Tiba-tiba aku nusuk Mbak Mila di komburi. Mbak, sotone wis mari taiku. Wis mari Mbak, kari ngekein dodo iki. Ya wis, lek wis mari. Sampean salin klambi terima tamu yang kok penggulunya selak teko. Iya. Hai Tang. Mbak, sampean macak dhewe tapi lo yo. Ya Mbak, aku lo iso macaki. Ya wis tak jukno gombalane. Nyo, sampean salin nek kamar kono. Iya, Mbak. Mbak, Mbak, nyapa? Tolong ngorokno iki, Mbak. Gini-gini ngene. Ah, goblok kan iki. Kok ana ora ero kok. Kilo, wis kena lo. Tang. Siap, nek aku saiki, nek aku ora iso lek macak dhewe iki. Ya sih. Aduh, goblok, kan masih ngerti aku ya? Orang. Oh, lah kini tak bisa aja, wes. Ya, wes. Mbak, apa Dewi lagi ini yang maju ya? Iya, Mbak, Dewi kayak artis ya, tapi penggawainya di Oma ngarit sama Dewi. Assalamualaikum. Oh, enggak, Pak, binara, binara. Mas Salman, Aiko.
Walah Pak Penghulu, wis teko, Mas Salman kok orang teko-teko ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak Penghulu monggo Pak, monggo Pak. Monggo monggo. Walah. Mas Salman iki nang ndi yo, Pak Penghulune wis teko lho iki. Tak telepone gak diangkat iki. Andi Mas Salman iki. Ini gimana Bu? Mempelai pria sama wanitanya sudah siap? Bentar ya Pak, saya tanya ke Mbak Mila dulu. Oh, oke. Okay. Mbak? Apa Mbak Salamah? Pak Penghulu ini nakoni sama yang Mbak Salman siapa? Aduh Mbak, siyo Mbak, Mas Salman durung teko. Omongan Penghulu ini 10 menit ngkas yo. Iya Pak. Mbak Salman ngomong. Nah, di sini Mas Salman iki. Ya Allah. Pak, kata Mbak Mila, tunggu 10 menit lagi, Mas Salmannya belum datang. Oh iya, kalau 10 menit saya tunggu. Soalnya saya masih ada acara kalau lama-lama. Pak, mau tanya, kalau mau nikah lagi persyaratannya apa ya, Pak ya? Lah tai kan. Kok udah bojo atau ora bener kan? Enggak apa-apa. Benuru. Enggak apa-apa, tapi syaratnya harus nikah sama saya. Tua ya terlebih mbak aku. Ini lagi mah, mah. Loh, ya kere. Ini lho pak, sing biasa ini doyan mbak barang tua kok sama ini. Gah, yuk gah, gah. Loh, kok dilakukan rabi kok. Yuk gah. Kone endang, mis rabi endang, saya endang. Gah, gah. Udah, jangan rebutan. Saya nikah sama dua orang juga gak apa-apa, masih kuat. Aduh, saya di nomor nikahanku pasti Mila ngenteni aku iki. Piye wis mak cekel ora target e? Larakne tak cekel dhewe lho. Sudah, Bos. Siap, Bos. Target sudah ada di dalam. Oke, kerja bagus. Nah, saya iki gitu e. Saiki ternakku nang target e. Siap, siap, Bos. Itu Bos, orangnya Bos. Loh, nanti wong iki kok gak ono? Goblok kok socol. Kalau narik saiki, lek gak ketemu nyawa marek loro getaruan. Siap, Bos. Cepet golek. Aku Rasul Salman Gunadi. Tuh nanti si Mas Salman iki ya Allah. Mbak, Mbak. Oh, Mbak. Kok suwe iki pengulung ketemu lagi. Mas Salman turun teko lho, Mbak. Loh, Mas Salman, sampean teko ndi, Mas? Ya engko tak critani, ayo wis rabi dhisik. Ayo, Mbak, salinan Mas Salman, Mbak. Iya, Mbak. Maaf nggih, Pak Pengulu. Ada kendala sebentar. Ya wis, enggak apa-apa. Segera dimulai pernikahannya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, sapa iku Mas? Kenal Mbak Mil, aku Tari adiknya Mas Salman. Aku Mila. Kenal lagi Mil, adikku jenenge Tari. Oh iya Mas. Gimana Bapak Ibu, acara sudah bisa dilaksanakan? Sudah Pak. Mas, tangannya. Saya nikahkan Salman dan Mila dengan dua mas cincin dibayar tunai. Saya terima nikahnya Mila binti Solikin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana para saksi? Sah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Sudah, pernikahan sudah berjalan lancar. Semoga langgeng buat kalian berdua. Ini buku nikahnya saya serahkan kepada Mas Salman dan Mbak Mila. Karena kalian sudah sah, sekarang Mbak Mila cium tangan Mas Salman dan Mas Salman cium kening Mbak Mila.
Nggih, Pak. Oh, saiki kon sik ngengkel rabi karo ronda gatelen iki ya, Man. Tolong ya, Bu. Ngali ya, Bu ya. Iki wong akeh, Bu. Aku isin, Bu. Oke, wong koyo ngene sampean ngomong koyo ngono nang aku. Halah kon rabi, salamate njum artane sampean sih. Apa, Bu? Buktine apa aku njuk artane Mas Salman? Aku, Bu, gak pernah njaluk apapun nang Mas Salman. Sabar, Mil. Ora sabar-sabar, Mas. Iki harga diriku, Mas. Enggak terima aku didedet meskipun iki ibu mertuaku. Lebo kon, Mas. Lanang ora teges blas bojone tindas. Sabar, Mbak Mil. Ora iso sabar-sabar mlebu sampe melok. Ancuk. Kon ngali yo kon. Gak terima aku bawa kene. Isin karep oke. Kon bali aso belum aku murka, Bu. Ayo. Ayo. Gak terima harga diriku kene. Isin aku nek aku oke. Ngapunten Mbak Mil, kula jeng langsung. Bali yo. Bali yo. Bali yo. Ipok kumpo geger mungkin kok salah aku bali. Wong emosi digara-gara yai kon iku. Sing sabar to, Yang. Sabar-sabar opo, Mas? Sampeyan ero, Mas. Aku ditindas sing ngarepe wong akeh. Sampeyan mek meneng tok, Mas. Ndelok aku kisinan ning ngarepe wong-wong koyo ngono lho, Mas. Aku yo ndak iso nglawan wong tuaku koyo nglamak ngono, Yang. Halah, Mas. Lek sampeyan iku sayang nang aku, sampeyan gak kira rela, Mas. Aku dielelek koyo ngono mesti sampeyan iku mbelani aku mbok titikake, Mas. Ya wis, Mbak. Iki wae wis mangan. Ayo setoni tok-tokno. Iya wis sama tokno mbak, aku tak jagungi adik Mas Salman iki. Iya wis mbak. Aslinya aku bisa omong ambil Mas Salman niku mbak. Niki mbak, satunya. Oh iya mbak. Mbak, aku mau soto, aku njaluk garingan aja gak apa-apa. Oh iya mbak, tak omong no. Mbak, garingan siji. Mau enak yo, soto kawinannya dewi yo. Dan. Lho mbak, lah aku pesen garingan mang di. Lah iku mbak, sama kan wisman garingan, garing ramangan. Mbak Mil. Oh iya mbak si. Iki acara kan wisman rika. Aku tak langsung ke mbak Mil. Oh iya ya mbak iya. Sama lah mbak Mil. Matur suwun. Mbak Mil ya. Ah mbak. Mas aku tak mulai sih mas yo. Cek kesusu nih. Nunggu sekelak kulit mama. Oh iya hati-hati deh yo. Ya. Mulas. Suwun ya tar yo. Iya pak. Wis lah yang ojo nesuai atupur ini. Wis lah yang ojo mikir sing aneh-aneh. Sing penting aku bisa main aku salawasi. Wis ayo gas ayo. Keseruan di balik layar. Bukane ndungak, no mbak. Polak no penyakit sampean wis kanker stadium 6. Aku kan guyu malah guyu. Apaan iki kon kon cucu. No mbak. Iya iku sapa? Sopo wis? Bojone. Calon. Oh ya jelas lah aku keturane darah biru. Wong jok sing teko jokone. Iki lho wis iki lho. Genten anakku saiki aku gak iso masang ini dhewe. Iya. Aduh. Mata iki lho. Iki goblok. Gimana Bu, ini mempelai pria sama wanita? Nak telu yuk. Oke, siap. Kerja bagus ya, Li? Oh iya. Iya, iya. Goblok, gak socol. Kalau anak Dancut itu balak. Oke, kerja bagus. Saiki, loh, sese, loh, duit, Li?